Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sahla Yura Firdaus saking kelas Kalidoso MIPAS kawan absen 3 setunggal. Kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahane buku. Buku anggitanipun Sahla Yura Firdaus. Aku golek ilmu saka koe. Bendina koe tak gawa marang sekolah. Buku iku sumber ilmu. Buku iku jendela kanggo jagat iki. Saben wektu aku macani koe. Koe minangka dalan impenku. Ditresnoni nang wong akeh. Koe iku gawa miguna sanget. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.